Bismillahirrahmanirrahim. Li anal imama karena sak temene imam iku idza tahammala nalikane nanggung sapa imam anhu saking makmum masbuk al-fatihata ing surah Fatihah fasurata mongko utahe nanggungi imam ing surah sakliyane Fatihah iku aula luwih utama ngoten mukine. Napa wing kok dengan perincian kayak gitu ya? Karena sesungguhnya imam manakala bisa menanggung Fatihah padahal perkara sing wajib ngono. Nek perkara sing wajib wae iso ditanggung oleh imam dari makmum masbuk sehingga makmum masbuk ora kewajiban maca misalnya sampeyan makmum kali khairun nek gelem ya kan jenenge ra gelem. Misalnya Kang Yatno, Kang Sapai itu makmum karo Pak Khairun. Ya. Sadurunge maca Fatihah, Pak Khairun mergo mau keri, Pak Khairun wis ruku. Itu berarti Fatihah Kang Yatno, Kang Sapai ditanggung Pak Khairun. Kan itu padahal perkara sing wajib ngono ya. Perkara sing wajib, perkara sing abot. Lah apa meneh? Sak liyane Fatihah mestine tambah ending ngono ya. Tambah ending. Wong traktir kowe cara gampang traktir apa bakso, soto, mie ayam wis pokoke sate kon milih sak karepe dhewe oke-oke wae. Apa meneh hanya sebatang rokok ngono lah. Ending. Lafali anna iku ta'didun iku penjelasan napa alasan listirati adami sukutiha maring disyaratake ora anane gugure kesunahan maca ayat sakwuse Fatihah anhu saking imam. Dan itu lafali annal imama yatahamma itu menjadi alasan terhadap disyaratkannya tidak ada keguguran untuk membaca ayat setelah Fatihah dari makmum masbuk. Maknanya makmum masbuk niku tetap masbuk di sini adalah makmum yang tidak ngomani rakaat pertama dan keduanya imam. Kami kan bahas nanti. Niku tidak gugur kewajibannya untuk membaca surah setelah Fatihah di rakaat ketiga dan keempat dengan catatan di rakaat ketiga dan keempat niku napa idza tadarakahu walam yakun. Nah, qara'a fi ma'at rakaat di dalam rakaat kedua dan keempatnya imam makmum itu tidak sempat membaca surat. Ini kan mergo rakaat ketiga dan keempat itu imam kan terlalu cepat. Mergo hanya membaca Fatihah sehingga makmum hanya bisa membaca Fatihah, membaca ayat wis ora nututi kan ngoten. Nek wis salam si imam sang imam mau akhire makmum nambah di rakaat ketiga atau keempat lah. Di situ baru disunahkan membaca ayat. Ini kumalan taskut anhu likonihi masbukon fima adrakahu. Selagi kesunahan membaca ayat tersebut tidak gugur dari makmum masbuk, karena keberadaan makmum masbuk itu didahului dalam rakaat yang mana ia bisa menemui imam. Yaitu karena imam
nek iso njogo iso nanggung Fatihah apa meneh sakliyane Fatihah. Wa nadhara iso nanggung, wa nadhara lan ningali ta mengangen-angen fihi dalam qauluhu li anal imama idza tahammala sapa asy-syekhu Syekh Umairah bi anal imama klan saktemene imam iku la tusanu ora disunatake lahu kedue imam apa asuratu maca surah ba'dal Fatihah fil akhirataini ing dalam rakaat sing akhir karone berarti ketiga dan keempat gitu nggih. Selainnya salat subuh. Fa kaifa maka halikaya apa ya tahammalun nanggung sapa imam ing surah sakliyane Fatihah anil makmum saking makmum. Pernyataan nek imam iso nanggung Fatihah iso nanggung surah makmum di rakaat ke-3 dan ke-4 dan alasan tadi oleh Syekh Umairah diangen-angen betul ini bener kok ora ana statement kaya ngene iki ana pernyataan kaya ngene sebab sudah menjadi hal yang kita pahami bersama nek bi annal imama latusanu lahu asraf fil akhiratain di dalam rakaat ke-3 dan ke-4 imam bagi imam atau sholat yang dewi ini bicara imam ini kan tidak disunahkan membaca surah setelah Fatihah karena tentunya loh lebih kok iso nanggung surah makmum kan lucu lho yo dhewe ra kewajiban pinten nak Fatihah mau. Fatihah dan dia kan kewajiban. Sehingga ketika makmum gak ngomani wektu iso kanggo maca, imam iso nanggung wong kewajiban. Lah surah kan ndak kewajiban, kok iso nanggung iki bagaimana? Dipikir, dicerna. Wa hadzal jawabu utai jawabane unek-unek iki endi mau. Wajah lan jawabi sapa haklam bi anna suku toha lan sak temene gugure kesunahane maca surah sause Fatihah an gusake makmum iku li sukuti masbu'iha karena gugure surah sing dienuti surah sakliyane Fatihah. Wa utawi masbu'uha iku al-Fatihatu surah Fatihah la litahammulil imami ora karena oleh nanggung imam laha maring surah sakliyane Fatihah anhu saking makmum unek-unek kaya ngono kuwi do rakaat kedua dan ketiga dan keempat makmum imam kan enggak kewajiban maca surah sakliyane Fatihah. Kok iso nanggung bacaane makmum? Iki piye? Karuan nek Fatihah mau kan kewajiban. Nah, ngeten iki enten jawaban bi anna sukutoha anhu li sukuti masbu'iyah bahwa al-Fatihah. Gugurnya kesunahan membaca surah setelah Fatihah dari makmum itu bukan semata, itu gara-gara gugurnya kewajiban membaca yang diikuti oleh surah yaitu Fatihah. Sing diikuti ini dengan Fatihah karena napa surah Fatihah kok diarani masbu, surah sakliyane Fatihah kok diarani tabi' karena kan berarti ngono masbu tabi' sing anu sing diikuti. Fatihah harus dibaca lebih dulu daripada anu ya harus dipahami. Ono masbu kok kaya naku barang biasa. Itu. Kayak naat atau kan masbu to nggih. Manute niku
anak atau anak tabik masbuk. Ning ngene iku Fatihah harus dibaca lebih dulu. Ngarep berarti diikuti. Oh nek diikuti ngarep kayak imam niku masbuk, makmum tabik ya, mburi. Surah saliyane Fatihah mburi, makane bahasa wingi nek sampeyan maca surah sebelum Fatihah, misalnya bar Allahu Akbar, qul a'udzu birabbin nas malikin nas, ini baru kok nggih a'udzu billah nggih Fatihah niku mboten sunah. Ini kan ngoten to. Karena tidak menempatkan sesuai pada tempatnya. Ngoten. Nah, ini pengertian tabik masbuk. Intinya gugurnya kesunahan membaca surah setelah Fatihah itu nggih gara-gara Fatihah. Mergo Fatihah kan wis gugur mau. Gugur gara-gara gak ngomani wektu sing iso gawe maca Fatihah. La li tahammulil imami laha anhu, bukan semata-mata penanggungan imamnya. Nek imame ya nanggung Fatihah. Ning Fatihah sing ditanggung mau kan dimanuti napa jenenge? Diintili. Diikuti. Ya, pemimpin. Nek pemimpinnya wis ketangkep cara perang, anak buah menyerah kan ngoten. Ya perang. Bose wis ya sudah harganya segini enggak apa-apa. Lah kok anak buah kok ngene lah itu ngetoro caluk maklar ya. Paham ya? Nah, bukan semata-mata surahnya tadi, tapi gara-gara mengikuti Fatihah sebagai panutannya. Karena dalam surah Isolat itu ada istilah tabik masbuk, mengikut dan yang diikuti. Yang diikuti ya Fatihah, karena tidak harus yang mengikuti ya surah saliyane Fatihah. Ndi mau. Wa hadzal jawabu utai ikilah jawaban hak lam. Sehingga tani buah itu Pak Saidun sing tanggung jawab. Kan duwe iku wahidun jelas. Wahidun jelas. Fi sukutiha iku wahidun jelasake. Fi sukutiha ing dalam kegugurane. Kesunane maca surah sakwise Fatihah. Fil ula ing dalam rakaat sing pertama. Allati ya ula sabok subika kang didisiki sapa makmum fiha ing dalam allati. Lho ini iki timbul pertanyaan meneh. Lho. Jawabane halim haklam. Nggih bener. Jawabannya halam ini kan menjelaskan tentang gugurnya kesunahan membaca surah setelah Fatihah di rakaat pertama. Yang mana jelas makmum ketinggalan. Maknanya rakaat pertama, rakaat kedua makmum itu sadurunge maca Fatihah, misalnya Pak Saidun dadi imam, rakaat pertama sampeyan rodok teko keri, ketika sampeyan Allahu Akbar terus sampai maca bismillah Pak Saidun wis rukuk, sampeyan kan maca rukuk wae melu rukuk. Itu yang dimaksud di sini. Lah kok gawe jawabi li anal imamah idza tamal kema menjelaskan itu, padahal itu kan untuk rakaat kedua, ketiga dan keempat, kan nggak nyambung. Niki wong pinter-pinter ini kena sampean kula kan rak mikir sendiri iki. Mikir karek mikir ra mudhun kon mikir tekan sono. Kan gak nyambung. Larinya tadi untuk Fatihah. Oh nek imam iku iso nanggung Fatihah makmum niku kan di rakaat pertama dan kedua. Lah sementara ini kan di rakaat ketiga dan keempat. Gak nyambung iki. Wama lan iku apa suratu sukutiha. Utai penjelasane kegugurane sunai maca surah sakwise Fatihah
Firraqataini ing dalem rong rakaat al-ulayani kan awal karone makna rakaat pertama dan kedua ma'an haliban wa masuratu sukutia firraqataini al-ulayani ma'an. Lalu apa dan bagaimana penjelasan kegugurannya kesunahan membaca surah setelah Fatihah di dalam rakaat kedua pertama dan kedua secara bersamaan? Kan tidak ada. Di situ hanya soal masbuk, hanya menerangkan tentang keguguran membaca Fatihah. Wasawwaraha lan jelasake ing suratu sukutiha. Sapa ba'duhum sebagian ulama. Oh, ada ulama yang mampu menjelaskan itu semua. Nah, sehingga kita harus diam 1000 kata takluk dan mengakui kealimannya. Unek-unek iku mau ilang kabeh. Bima idak tada kelan kejadian idak tada nalikane manut atau bermakmum. Sapa makmum bil imami ing imam. Fisalisati ing dalam rakaat yang ketiga. Wa kana lan ana sapa makmum iku masbukon. Makmum masbuk. Lam yudrik artine ora nemu sapa makmum zamanan ing wektu. Yasau kang kamot apa zaman qiraat al-Fatihah ing kanggo maca Fatihah. Lil wasati kang lil wasati kang karo nada maca sing sedengan tengah-tengah al-mu'tadili kang sedengan maknanya sewajarnya saja, ndak cepat ndak arang-arang kayak maca apa mestine. Summa raka'a mongko nuli rukuk sapa makmum ma'a imamihi bareng karo imam makmum. Summa hasala mongko terjadi lahu kanggone makmum apa udur alasan kazamatin kaya dene susuan berdesakan masalan kelan umpama sumatama kana mongkonuli iso sapa makmum minas sujudi ing nglakoni sujud fasajada mongko nuli baru sujud sapa makmum wa qama lan ngadeg sapa makmum min sujudi saking sujude makmum. Nek kene fawajada mongko nuli nemu sapa makmum al imam raki'an halin lagi rukuk. Fayajibu mongko wajib alaihi ngatasi makmum apa ayar kaya rukuk sapa makmum ma'ahu bareng karo imam wasaqatat lan gugur anhu saking makmum apa al-Fatihatu kewajiban maca Fatihah firraqataini idal rakaat pertama dan kedua. Rakaat niku rakaat artinya rakaat pertama dan kedua. Fakadzalika mongko kaya mengkono wasaqatat anhul Fatihah firraqataini taskutu gugur kesunahane apa anhu sang anhu saking makmum apa asuratu kesunahane maca surah sause Fatihah tab'an krana manut mari gugure Fatihah
Taban krana manut maring gugure kewajiban maca Fatihah. Indah Bujairami mulakhason hari disimpulake. Oh, jawaban ki ngeten. Sebagian ulama memberikan penjelasan tentang unek-unek tadi. Bima idza tadabil imami fi salisah wa kana masbuqan. Ai lam yudrik zamanan yasa'u qira'atul Fatihah lil wasati lil mu'tadili. Summa raka'a ma'a imami. Nek ana kejadian makmum iso manut imam di rakaat ketiga. Misalnya Pak Saidun sholat maghrib, wis tekan rakaat ketiga, niki Pak Khairun makmum, wis di rakaat terakhir ketiga ya. Pak Khairun lagi makmum, tapi masbukan Pak Khairun. Maknanya makmum masbuk Pak Khairun di rakaat ketiganya Pak Saidun niku akhir. Lah Pak Khairun lagi, misalnya Pak Saidun wis tekan siratal ladzina an'amta 'alaihim, Pak Khairun lagi takbir, sholli fardhu maghrib, Allahu akbar. Begitu Allahu akbar, Pak Saidun suku. Gitu ya. Berarti kan Pak Khairun tidak punya waktu untuk membaca Fatihah. Ngaten. Terus summa raka'a ma'anani. Karena hal yang boleh, bahkan hal yang harus daripada urung maca rukuk, urung maca Fatihah rampung, terus nggih rukuk Pak Saidun wis jalan. Mending main rukuk langsung bar Allahu Akbar summa raka'a ma'anani Pak Khairun langsung main rukuk. Itu pun sudah terhitung satu rakaat. Ngono kan ngoten. Daripada ngomeli Fatihah tapi engko Pak Saidun wis kadung iktidal sampai nggih rukuk malah muspro gitu nggih. Lah summa hasala lahu udrun kaza matin masalah. Kemudian terjadi kesulitan, udur. Kesulitan itu apa? Untuk sujud. Pak Saidun sebagai imam berrukuk iktidal kan ngoten. Terus arep sujud. Pak Khairun mergo teko terakhir anggere ngenjel. Panggonane sempit, makmum pirang-pirang sek-sekan. Arep rukuk kangelan kan ngoten. Arep rukuk kangelan, tidak ada tempat leluasa. Summa tamakkana minas sujud fasajada. Setelah berselang waktu, sakwise kanca-kancane kiwa tengene do sujud, kan rada lega njenengan. Pak Khairun lagi iso sujud, ngono ya. Cara keterangan yang kita iki ngene. Wa qama min sujudi. Terus Pak Khairun wis rampung dari sujud kedua, mestine kepengin ngadeg. Niki misalnya rakaat maghrib, niki merasa rakaat napa? Salat Isya berarti wong nganti 4 rakaat sing disontoke gitu nggih. Salat Isya. Pak Khairun ngadeg di rakaat keduanya Pak Khairun. Nek imam Pak Saidun wis rakaat keempat. Fawajatan imam raki'an. Mergo mau Pak Saidun leh sujud wis lancar, bar sujud terakhir ngadeg, terus maca Fatihah kan rakaat terakhir. Fatihah engko rukuk meneh kan ngoten to rasa surat. Lah Pak Khairun mau kasek-sekan akhire bandang Pak Khairun ikut tangi saka sujude ngadeg jegir. Pak Saidun jebule wis rukuk. Ngono lho ya. Wong mancen cepet leh maca selar nunggu tokone misalnya. Fayajibu, apa yang harus dilakukan oleh Pak Khairun kalau begini kejadiannya? Jenengan ngadeg ternyata imam wis ruku.
Mbok krana desakan to mbok krana jenengan iku boyokan to pokoknya yang menyulitkan Anda untuk bergerak cepat nututi imam. Ngono lho ya. Nek contohnya kaya desakan. Iki nek sampean boyokan cetiten kan ya padha wae dengkule oklek. Boyokan ngaten-ngaten. Ya. Arek kaya obah loro kan ya ora iso gerak cepat. Nah gitu ya. Lah apa yang harus ditempuh? Fayajibu alaihi ayyar ka'amahu. Maka Pak Khairun yang menemukan Pak Saidun di rakaat keempatnya Pak Saidun sudah dalam kondisi ruku, Pak Khairun pun harus langsung ruku. Barakat jekir, waduh jebel Pak imami wis ruku, aku melu ruku, ngono lho ya. Padahal di rakaat keduanya makmum. Kan ngoten to niki. Wa saqatan anhu al-Fatihah fir rak'atain. Nah, dalam peristiwa ini Pak Khairun berarti di dua rakaatnya, rakaat pertama dan kedua itu gugur Fatihahnya. Ditanggung Pak Saidun. Pertama mergo pancen napa mau pas takbiratul ihram imam wis ruku kan ngoten. Rakaat kedua karena mungkin cetetin jeboyokan pas ngadeg, atau sujud sing ora rasa cepet pas ngadeg, wis ngadeg jekir supaya imame ya wis ruku. Dua rakaatnya makmum gugur kabeh gara-gara ini peristiwa ini. Misalnya, fakadzalika tasqutu anhu as-suratu tab'an. Dengan demikian, surah setelah Fatihah yang tadinya sunnah dibaca Pak Khairun di rakaat awal dan ketiganya, awal dan keduanya itu juga jadi gugur gara-gara Fatihahnya gugur. Nek Fatihah gugur apa meneh surah saliyan Fatihah kan tambah enti. Dan nek wis ngono berarti inilah yang dimaksud ditanggungi surah makmum oleh imam. Itu kesimpulannya ngoten. Kembali ke mu'in. Ngene nggih. Wa yusanu lan disunatake apa ayu tawila yen to ndawakake sapa wong sing salat. Ndawakake qiraatal ula ing maca surah sakwise Fatihah ing dalem rakaat sing pertama. Alasaniati daripada dawane surah ana ing rakaat sing kedua. Malam yarid ing dalam selakine ora tumeka apa nasun keterangan bitatwi lisaniyati kelawan kesunahane ndawake bacaane rakaat surah ana ing rakaat kedua. Wa yusannu ayyutawwila qiraatal ula ala saniyah malam yarid nasun bitatwilis saniyah. Dan disunahkan untuk memperpanjang bacaannya surah pada rakaat pertama daripada rakaat kedua, sepanjang tidak ada keterangan yang pasti akan kesunahan memperpanjang surah yang kedua daripada yang pertama. Dan ulun jenengan salat semua 5 waktu, ini bicara rakaat pertama dan kedua. Gitu nggih. Sakwise Fatihah kan mutlak disunahke maca surat kan ada. Nah, sunahe meneh rakaat sing pertama maca surah sing luwih dawa daripada surah yang di rakaat kedua. Misalnya rakaat pertama sampean maca Al-Hakumut, rakaat kedua nek iso aja maca Al-Masrah terus sak dhuwure Al-Hakumut kan lebih dawa, tapi sak ngisore apa wal asri gitu ya pasti ngoten. Nek rakaat kedua nek pertama niku maca Ar-Ra'aita rada dawa, ku rakaat kedua maca Inna'a
taina ataupun hu atau tecendak. Ojo rakaat pertama maca inna a'taina, rakaat kedua kul ya. Benar ya? Sunahnya gitu, dibaca surat yang lebih panjang di rakaat pertama daripada rakaat kedua. Selagi tidak ada keterangan, oh iku sunai rakaat sing kedua luwih dawa daripada ke pertama. Kita ke i'anahnya. Wa yusanu ayitawila ila lil isba'i karena manut Kanjeng Nabi. Tata cara maca surah sakwise Fatihah di rakaat pertama lebih panjang surah daripada surah di rakaat kedua niku ora ngarang dhewe. Niku wis memang napa sing dilakoni Kanjeng Nabi, kita mbok manut tok. Siji alasannya kayak gitu. Alasan yang kedua, wali anak nasyata lan terasa temeni semangat terengginas via dalam rakaat pertama iku aksaru iku luwe akeh. Fakhaffafa mongko dicepetake apa bacaan surah fi ghairiya dalam sakliane rakaat sing pertama, berarti rakaat kedua hadron karena wedi minal malali saking bosen. Lah karena wong nek salat di rakaat pertama ijek semangat. Ya kaya wong lumrahe kan ngoten. Ndek ngaji pertama ini kan semangate pol. Apa-apa istighosa pertama semangate pol. Mujadah pertama semangate pol. Kan ngoten. Kaya nganten anyar barang kan ya semangate pol. Ya tenang. Pegang menyak. Pacaran pertama ya semangate pol. Wis pokoke nek pertama niku semangate pol. Dhisik pas sekolah ning MZU walah nggih mlebu seminggu tekan sesasi semangate pol. Ora tau mangkir atau dolane pasar. Wah, wis itu setengah tahun, setahun munggah lah. Ya, Pak. Tapi perang kelakoni kabeh. Sing tekan surah yo ngono gayane. Waduh lah, mau aku nek ning MZU cedek. Keren, adu-adu. Wah, kok seminggu semangate pol. Kok iya ono. Iku jaman dhisik. Barang itu setengah tahun malah mandek tingkir, mandek tuntan wis. Untung urung ana klosia. Durung ana cimori. Nek dhisik wis ana klosia karo cimori tambah entek diteran. Lah ngeten iki memang watake menungso. Nek gek pertama niku cara anu semangat gubyuk. Ya, nen tua bahasane tua semangat gubyuk. Mula golek istiqomah niku angele kan ngono nggih to nggih. Semangat. Apa nek wis ngono? Lah salat niku nek rakaat pertama, ya kaya tarawih bareng ngono. Wah. Hari pertama walah ora kamot masjid yakin. Ora semangat. Serangan tinggi orang itu hari pertama, kedua, buset, wajib. Mbak tekan biasa ngono kae. Wes petita kaya lanang-lanang dhewe sing lanang. Itu kaya wedok-wedok dhewe. Wah, dan wis tengah-tengahan, ya wis. Mengkeret ya. Kayak tenatake golek 5 garis kakek lah kanyelan. Wis ngoten niku. Dadi salat iki ngeten. Lha teorine nek pertama aja di napa sing dawa-dawa, pupuk ijek semangat. Ngono ya. Pupuk ijek semangat. Lah sampean kan ijek enom. Pupuk ijek semangat sebab asyabab dunasab. Ngono. Candom itu punya potensi, punya power untuk semangat. Lah kula ngaji yo jane arep tak 3 jam ke. Lah tapi anggere muni Fatihah seliyer. Al-Fatihah 5 liyer.
Karena wis muni bismillah keluar. Ya, iki repot meneh. Ngolet barangane gitu aja ya. Jadi, lah untuk jaga niku lho kadang ya wis nek durung ana sak jam wis dabu tak wisi. Yes. Niki li khofil milam. Tewas engko bosen, tewas engko wah, kan akeh. Wah ngaji suwi, wah mujate suwi, wah sing imami kae suwi. Wah Jumatan kono suwi, wah traweh kono suwi. Kono cepet. Wah, potongane wong kan ya ngono kuwi. Karang wis pancen racetan wong alim, racetan wali kan ngono. Wah nek kono apa enak? Cepet. Lah nek cepet-cepet. Nek kepengine mandi, lah ngono to kuwi. Wes menungso. Donga cek istighosah mujadah sing cepet ning kepen mandi. Ngalang-alangno sing suwe. Kuwi ngaji sedhi lho pengen ngalim, ngalang-alangno sing suwe. Ngoten. Mondok ku arepe setan 2 tahun. Ngalim, ngalang-alake sing 7 tahun, 10 tahun. Waduh wis. Soal kekarepane awake dhewe dengan giyate awake dhewe gak setimpal. Wis pokoke sing sopi ya ngono. Ngeten sak jam, kepengine itu 30 tarian. Jebule. Kopi ini sebenarnya. Repot. Fa khuffifa fi ghairi qadran minal malal. Mula rekase pertama mbung cek ginggas disemangatno. Didawakno. Ngono nek wis rada loyo, rekat kedua kan wis rada yo menurun semangate ya disedhinoke. Ya. Jadi sampean iku jek enom. Asyabab dun nasyab. Sebab mula pergunakan masa mudamu sebelum datang masa tuamu. Untuk apa? Untuk rabi. Lalu nek wis tua. Lah kan pikir dari mana sunah ngono. Rumasa kon gunane apa? Nek jenom. Oh nek jenom ki yo gampang kabeh gitu nggih. Kerja ya gampang, ngaji ya gampang, rabi ya gampang. Lha nek wis tua kan kerja usiamu berapa? Coba. Kan syarat usia harus sekian lama kerja gitu. Lah lamar wong wedok ya ngono. Karuan nek wis kerja kan nonton diwasi. Karuan nek wis dadi bojone ning rapi kan mau. Tapi ki ora wis sampeyan iku meskipun umur tua tapi wajah ya tetep kelihatan tua lah. Malam yarid nasud bitakwiri saniyah. Selagi tidak ada kejelasan untuk kesunahan lebih memperpanjang bacaan surah yang kedua. Jadi kalau ya kadang-kadang ono wong memang ya rabi nom oke. Tapi kadang-kadang ono wong sing justru apik rabi tuwa. Ngono. Jadi sampeyan ki mungkin wis husnudon wae. Luwih apik rabi tuwamu daripada nom. Nek rabi nom mumet sampeyan. Nek rabi tuwa wis kadung akeh mangan uyah. Pengalaman dari kanca-kancane oke kan ndek bojo kok iso pegatan, kaya iso bengkreng sebab apa kan iso dipelajari. Apa? As-su'ada taktabiruna bil huruf bil apa? Gampangnya wong liya. Orang yang beruntung nek cara si dimufrad as-sa'id yasta'biru bima fil ghaib. Orang yang beruntung adalah orang yang bisa mengambil pelajaran dari orang lain. Kan untuk sehingga dia itu tidak kena. Ya. Misalnya Kang Bayu, misalnya wong kok iso gembrot koyo ngono. Akhire sampeyan kan ora kepen gembrot. Pamane beda kan jenenge gembrot to kuwi. Melan. Kalana gegah. Lah sing ora seneng lemu kaya Kang Yatno kan yo jaga.
Kok iso lemu piye? Oh bar mangan turu ngene nih. Berarti aku mergo ora seneng lemu nek bar mangan ora turu, ora kacang ngemil kok meneh bengi. Nah, misalnya kan nonton mengambil pelajaran dari orang lain. Kang Bayu kok iso lemu. Lah sing seneng lemu kok Kang Bayu mengambil pelajaran dari kayak wong kok iso langsing ngono piye? Wah aku padahal rak seneng langsing. Lha sing ndadekno langsing apa dipelajari? Oh berarti aja nganti nglakoni kaya kayano gen ora langsing-langsing ngono ya. Nah, jadi ana wong akhire hal-hal yang jelek bisa kita hindari. Begitu pula hal yang positif. Lho kuwi kok iso mualime kaya ngono, bojone waine kaya ngono, duwite aine kaya ngono ki piye to carane? Dipelajari. Gitu, terus ditiru. Oh. Nah, jadi orang yang beruntung adalah orang yang dapat mengambil pelajaran dari orang lain. Jadi ketika orang itu gagal, dia bisa mengantisipasi. Ketika orang itu sukses, dia bisa berkemas. Paham deh? Nah, yes. Wadalika utai mengkono keterangane tekane keterangan sunain dawake bacaan surah nang rekat kedua daripada rekat sing pertama kama kaya kejadian fi mas'alati ziham kang ana ing dalam masalah desekane makmum. Misalnya nek makmum kok desekan, oh dhek misale sampeyan iku niki sing diwaca sih fa innahu mongko satemene kelakuan iku yusanu disunatake lil imami kedue imam. Apa takwilus saniyah ndawake bacaane surah sing kedua liyal haqau supaya iso nusul ing imam sapa mungtadirus sujudi wong sing ngenteni sujud atau makmum sing ngenteni sujud wa kamalan kaya dene Sunaimot ndawake wa kamalan kaya dene napa tekane keterangan sunain ndawake bacaan rakaat yang kedua daripada yang pertama bisa bihis ing dalam maca surah sabihis marobikal karo hal adaka fi sholatil jumati pas nglakoni salat Jumat wal idilan salat Id. Wa kama fi sholati dzati riqa lan kaya dene pas salat perang dzati riqa salat khauf. Salat khauf kan nika maceme kan pirang-pirang nika tanwirul qulub nika to nggih. Lil imami kanggo imam. Fayustahabu mongko disunahake lahu kanggo imam apa at-tafifu maca napa nggih cendake surah cepet artinya cendake surah fil ula ing dalam rakaat sing pertama wa tatwil lan maca dawane surah fi saniyati ing dalam rakaat kedua hatta tak dia sehingga teko apa al firqatu kelompok asaniyatu kelompok manane kelompok perang kan pas salat dzati riqa tadi nggih Khauf asaniyatu kelompok imam yang kedua ya. Jadi kecuali ada nas keterangan sing sunnah memperpanjang bacaan surah di rakaat kedua baru sunnah memperpanjang bacaan surah rakaat kedua daripada pertama. Jadi kebalik nek hukum asal rakaat pertama surah setelah Fatihah sunnah luwih dawa daripada rakaat kedua. Tapi kalau ada hal baru, ada kejadian yang bisa merubah itu semua, maka diwalik. Rakaat pertama luwih cendak, rakaat kedua luwih dawa. Ngono ya. Misale, iki contone. Wa dzalika kama fi mas'alati zihar. Sebagaimana dalam masalah berdesakan tadi. Misalnya Pak Said itu jadi imam. Terus ning kene makmume muswakeh. Pak Khairun lagi kepepet-pepet,
kedesek-desek. Ora iso nek melu sujud kan ngenteni sujud. Lah, fa innahu misale mau di rakaat kedua mah ya, wis ketinggalan sujud. Pak Saidun wis kadung ngadeg main di rakaat ketiga misalnya. Pak Khairul kan ora iso nek ngadeg. Mergo mau desakan sujud mergo keri kan ngoten to. Ora iso nek sujud baru kok. Fa inna yusanu lil imam takmilu saniyah. Maka bagi imam bagi Pak Saidun di rakaat kedua disunahkan membaca bacaan panjang. Misalnya ngeten. Untuk sak rakaat Pak Khairun mergo ora iso nek sujud. Nek sujud bareng kok malah ora kamot. Wong sujud ku tempatnya lebih megar daripada ngadeg. Lahirnya ngalah Pak Khairun. Wong pancen wong ngalahan. Kanca-kancane kuwatan sujud terus wis do ngadeg. Pak Khairun nggih sujud ini kan darurate Pak Khairun kan di sini to nggih. Nah Pak Saidun niku nek membaca normal. Niku akhirnya Pak Khairun kepontal-pontal meneh, gitu nggih. Macane normal cendak apa meneh? Rakaat kedua cendak. Ini kan sudah ada rakaat kedua ini toh. Cendak. Pak Khairun kepontal-pontal meneh. Saking makanya Pak Saidun disunahno maca surah sing dawa. Setelah Fatihah, bene Pak Khairun bar sujud ijek ngadeg ijek iso ngomani bacaan Fatihah. Ijek iso maca Fatihah. Minangka sebab Pak Saidun leh maca surah do. Paham ya? Nah. Yal haqahu mungtadirus sujud. Wa kama fi sabihis wa ataka fi sholatil Jumat wal Id. Terus nek salat Jumat, salat riyo awake dhewe kan nek rakaat pertama disunahno maca sabihis marabbikal a'la kan ngoten. Terus rakaat kedua kon maca hal ataka haditsun ghasyiyah. Lah padahal sabihis karo hal ataka niku jelas dawa hal ataka. Surate kan jelas dawa niku. Lah tapi hal ataka ora kon maca ning rakaat pertama, ning kon maca rakaat kedua. Berarti kan rakaat pertama lebih cendak, rakaat kedua lebih dawa. Sebab hal ataka lebih dawa daripada sabihis. Dan ini memang ada nas nek pas salat Jumat dan salat riyo. Maka gara-gara nas ini ya sunah rakaat kedua maca sing dawa, yakni hal ataka. Rakaat pertama maca sing luwih cendak, yakni napa sabihis. Paham ya? Wa kama fi sholati dzati riqa, dan sebagaimana praktek salat dzati riqa. Dzati riqa winane niku perang-perang tanpa dijelaske segabelah lil imam bagi imam dalam salat dzati riqa. Salat bagi imam di rakaat kedua memperpanjang bacaan surah fayustahabu lahu at-tafil ula wa tatwilu fis saniyah hatta ta'tiyal firqatu saniyah. Kan iso diringkes gitu lho. Pas rakaat pertama nyebetno salat, nyebetno bacaan. Yesus walau boleh terus inna atainanu. Sebenarnya kan dalam kondisi perang gitu nih. Malah dawa-dawa kadung tembaki. Wong di satu kelompok misalnya sing siji gen jaga sing siji salat ben slamet. Kok malah kok dawa-dawa. Salah. Ora apik. Jadi rakaat pertama diperpanjang. Terus tatwil fisaniyah di rakaat kedua sampai maca sing dawa. Sehingga napa karena engko pas rakaat pertama makmum niku nerusno dhewe. Nggih to nggih, sampai salam-salam dhewe. Lah, ngeten iki terus mundur ganti makmum yang kloter kedua. Sampai sebagai imam mergo salat surate sing kok waca di rakaat kedua itu akhirnya makmum sing kloter kedua iku cek iso makmum karo sampeyan. Ngono ya. Nah, niki salat dzati riqa. Nah, iki mungkin meh terjadi salat
Dadi rokok karena Rusia dan Ukraina. Ojo kok bayangno iki kan zaman perang, saiki wis ora zaman perang. Lambemu perang tetep. Ora hidupku wis ngomani perang iku ping pirang-pirang. Hidupku nek hidup sampean kok. Kula Pak Said itu ngawit Irak-Iran bertempur, Amerika turut campur, semuanya hancur lebur. Zaman Saddam Hussein sampean lho menang iki to. Pas menang iki ndelok TV jet-jetan. Bar kuwi Palestina wis saiki terus terang iki Ukraina karo Rusia. Engko sapa ngerti Indonesia? Tidak menutup kemungkinan. Memang dari cara ilmuwan perang dunia ketiga ini jeneng dunia ketiga wong dunia pertama wis, kedua wis, cek dari perang dunia berarti sak dunia gelut, perang keluarga berarti sak keluarga lho. Awake dhewe diserang nyerang kan malah goblok. Iku perang dunia itu kabeh kena sasaran ya sak dunia amu-amuan. Endi sing nyerang awake dhewe wah morono ndas. Wis perang jurus gabrul iki kok wangger tepele diperake ngono. Obat awetane. Lah kok repote nek wis kesel kono mungsuhe cek gadah. Dene wis manane kentekan apa? Kentekan peluru kono cek. Makanya persiapkan amunisi sedemikian banyak dan kuatnya untuk menghadapi perang dunia ketiga. Itu mesti terjadi. Ojo anggap tentram terus dunia ora iso. Ndak bisa lepas dari peperangan, ndak bisa. Wong kayaknya beda. Nek dhisik perang itu napa? Jarak dekat. Tur rajane to presidene melu perang. Nah nek perang kan jarak jauh, presidene ongkang-ongkang. Nggih rajane ongkang-ongkang, prajurite sing kon tempur mbek rakyate niku bedane ning kono kuwi. Nggih to nggih. Dunia sakniki karo dhisik kan bedane ngono. Dhisik perang paling adoh nggo panah. Tur komandan bahkan raja presiden melu perang zaman dhisik. Nah iku ora. Cukup ciu adoh. Terus ke Iana. Ucap itu nggih. Sapa hasil kerja rai mangkat mugi-mugi manfaat Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.